kita ya. Aku iki lagi eksperimen nih. Jare iki nak gawe teh Eksperimen apa? nganggo kasih sayang karo cinta iki teh beda rasane. Wah, enak iki. Mateng iki, seger iki. Mesti kudu seneng iki. Ambune, Bu. Masak apa ya? Masak sop. Wah, enak iki seger iki. Apa nah iki segone panas ngono iki wis tambah Mateng lho iki. sambel. Wis mateng. Jas Wis. enak banget. Bu. Tak gawe kita ya. Aku iki lagi eksperimen nih. Jare iki nak gawe teh Eksperimen apa? nganggo kasih sayang karo cinta iki teh beda rasane. Eksperimennya piye eksperimennya? Ampun. Coba. Ping piro kowe iki? Rasa kau kan Jare nak tambah oke tambah manis. tambah manis. Kita buat renai. Kita piro kena? Piro kuwi? Oh, berarti marah lah yo. Yo nek gula nek tes semono kuwi iki 1,5. Siji setengah sendok makan meneh kuwi. Tak yo gede banget to. Ben tambah manis ngono dadi tambah sayang ngono ya jare iki. Nah lah, sapa sing ngomong kuwi? Hop. Kira ngilmu saka ngendi, Pak nih? Ilmu wong kocrok mau. Sing rene. Wong ora bener kok ditiru. Masa arep glokeh banget rak yo malah mari penyakit glokeh iki. Saiki dicipi, manis ora coba. Wah, kerenan ya. Seger, gulane 2 sendok, mosok dine 4. Ah, wis lengkap iki. Kira madang sarapanmu enak tenan iki. Ya wis mateng kok.